Seorang pemuda yang kaya raya dan sombong. Dia mempunyai 2 orang bodyguard. Tidak suka menolong, suka pamer dan lain sebagainya. Masuklah dia sebagai pemuda yang sombong. Bagaimana ceritanya? Langsung kita lihat di TKP. Saya ini pengusaha besar-besaran. Bisnis saya banyak di Korea. Mobil saya juga banyak. Ada yang Ferrari, Lamborghini, Espas juga ada, truk juga ada. Dan yang paling gokil lagi El Sape. Itu mobil paling mewah itu bagian saya. Rumah saya juga mewah ini. Wah. Kamu ambilkan saya kursi. Bosnya kejui ceritanya. Resi. Loh, ngapa to gelo dhewe? Aku lho iya, ben iki. Lah ya ngono, bos kan lugu. Bisiti. Bosnya kesel iki. Penake. Aduh. Beh, mijet yang lembek kaya baci. Ngasih rasa. Piye iki mijet iki? Saya enak telepon. Ada panggilan masuk. Halo. Silakan dia angkat. Sepertinya ada keperluan. Nanti dia bener, wong sudah benakan. Halo. Jika tak diangkat, silakan dilihat. Halo, Laudun. Mana bener? Panggilan Halo. masuk. Loh. Panggilan masuk. Mohon diangkat. Halo. Uduna. HP Anda berdering. Panggilan masuk. Mohon diangkat. Oh, iki lho. Jika tak di Halo. Halo bos. Iya iki. Kenapa? Oh ini teko Korea bos. Korea. Iya. Bisnisnya lancar ora? Ada kendala iki bos, bisnisnya piye iki bos? Kendala apa? Pabrike macet iki bos. Kok iso macet lho? Lah, Operasi. bos, karyawane lembek. Kerja jam 7 teko pabrik jam 09.00. Piye iki? Jare Senin iki. Iya bos, lek iso rene secepatnya bos. Kita ditandai karyawan ini bos. Yo wis karo nang ya. Yo ditunggu bos. Yo, assalamualaikum. Yo waalaikumsalam. Ayo nih bandara. Arep neng Mekah. Sesuk. Oh. Lu saiki lho, bodone saiki. Yo. Setelah pemuda itu mendapatkan telepon dari bisnis yang ada di Korea, berangkatlah mereka ke bandara untuk segera meluncur ke Korea untuk melihat bisnisnya. Dan di tengah-tengah perjalanan mereka berjumpalah dengan seorang pengemis yang meminta-minta bantuan. Dia belum makan, tapi dia tidak dikasih. Dia malah sombong dan menganiaya pengemis tersebut. Bagaimana ceritanya kita lihat di TKB.
Pak, minta uangnya, Pak. Apa, Mbak? Jalur duitnya. Jalur duit. Oh, Ya apa, Mbak? Itu kesego. Oh, sego gratis oh jalur duit lho. Nek pawon akeh. Ora oleh lho, Pak. Lu salahmu. Ora oleh. Syukur Wala Pak, jalur duit. kerja lho, Mbah. Ora iso. Bisa punya apa? Jalur. Alah. Ogah kayak aku. Hajar. Sudah. Pemuda sombong. Suatu saat kamu pasti jatuh miskin. Hah? Gak mungkin. Kebetulan di hari itu ada seorang bapak-bapak yang pulang dari menjemput anaknya baru sekolah. Kemudian dia melihat pengemis tergeletak, terlonta-lonta di pinggir jalan. Akhirnya dia kasihan dan menolong sang pengemis. Enak, emang iso ora ulangane. Ate anget sinau di. Sinau omah. Astagfirullah. Anak boyo iki. Duit kuwi. Uang. Oh, Mbah. Tangi, Mbah. Oh. Ya apa, Mbah? Kok ngelitak ning kene? Tas dicotos si wong kae. Yo, ayo le, do mulai. Setelah beberapa jam kemudian, bapak-bapak itu sampailah di rumah dan membawa pengemis itu masuk ke dalam rumah dan disambut oleh anaknya yang ganteng. Assalamualaikum, Nak. Wong tuwek iki tiba ning dalan cuma ngae ditulung. Ate oleh ngon koyo ngene kok golek lho piye, Pak? Aku tak berdaya. Duh, Le, dibono banyu nang buring kok. raine remuk ajut pisan. Ora oleh ngelokne wong tuwek ngono iki. Anak butuh ade kok go balik to, Pak. Duh. Ya Allah. Ya Mbak, bisa. Ya Allah, Pak. Iki lho kan koyo ngono raine. Aduh. Ya Mbak, istirahat iki jajane karo dipangan ya, Mbah. Ya iki, aduh ya Allah. Pak, aku kae masak ning buri. Masak Aku apa? oleh rezeki titik kok anu atukane wabite oleh 5. Yo kene mangan dhisik. Mbah sampeyan istirahat ning kene dhisik ya. Ya rene Pak, kene Mbak, mangan. iki karo tincut lek beda. Kene, Dik. Aduh, kene lho. Kene kayak kakek mentas masak kowe. Yo. Iki lho, iki kene cakar bagianmu. Karo iki gulu suwini iki bagianmu. Aku kaya wis mangan anune apa brutu karo anune. Apa jenenge upune to. Iki karo bagianmu iki. Loh, Le. Ndak kleru to, Le. Le, mosok gulu ki enek mereke. Loh. Tengo. Zaman saiki ngono ya, Pak. Tengengen dadi jenenge tengo. Ngono, Pak. Lah yo, aku wis ndak milik panganan nduk. Wis ora milik tang-tang Wis wis tak bedah lapangan iki. Wih, enak cae. Tak tutupi ora milik aku. Bele enak. Aduh. Berat kei. Aduh. Lho dipangan dhewe. Aduh. Aku milik. Enak le gurih. Aku guys mangan apa-apa. Bar iki njaluk jatah sop. Ya Allah. Wis tak itu, Mbak. Lha ora sido mati. Ngawur dangkeng ngamu wong tuwek kok omone ngono. Lha ra ini lajur kok. Lho, lho. Piye, Mbak? Wis sehat to? Wis sehat, Nak. Mbak arep pamit mulih, Nak. Mulai nyandi. Anu ning dalan neh, Nak. Lho, engko lek jotosin nang wong piye lho mati lho sajur kaya ngono kok. Ora
apa-apa nak. Loh. Yo wis tak terne anu koyo emper kono yo, Pak. Diterne, Pak. Yo, ngalah. Iki nek rezeki titik kanggo Mbah nggih mantu ning dalan. Ora apa-apa Mbah mek titik tok. Aku ora iso bales lho nak. Kakek mendongakne. Semoga kowe dadi wong sukses. Ya Amin, Mbah. Ya aku makili keluarga ning kene ndongakne semoga Mbah ndang mati. Dongakne ke sing maksudnya dipanjangke umure, dijembarne rezekine, murah rezeki ya, muga-muga. Ya Allah, lek remuk muga piye iki. Ya wis, Mbak, hati-hati. Ya wis hati-hati. Oh, nggih bontrot cuten dalan. Nggih, hati-hati, Mbak. Waalaikumsalam. Assalamualaikum mesti tolong cah piye ngarepe bene. Yo dhewe iki ngene wis. Apa, Pak? Yo iki aku anu nemu. Lah nemu ning dolan ya, Pak? Ora nemu. Lah wong anak buta ada kok bali lho, Pak. Ya Allah. Aku ora raine men tolong jejeg lho. Lho. Wong kowe dhewe tak jejeg dhewe. Ya ora to, Pak. Yo iki aku anu nulung ning dalan. Cerita jotosi wong. Iya, gak mentolo lho. Wis kaya ngono dijotosi ya Allah. Aduh, dhewe kudu bersyukur. Lara atiku. Rungokno sik. Piye-piye? Iya. Kowe nyapo ngadep ning arep. Madhep ngono delok cewek-cewek akeh lho. Lho, kudu ngabang delok ya Allah. Piye? Piye? Omongi. Dhewe kudu bersyukur. Iya, Pak. Ya nek dalile lho, Pak, ngono iki, Pak. Piye lek kemarin iki? La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabilas sadid. Apa artinya, Jak? Lali. Artinya barang siapa yang mau bersyukur maka Allah akan menambah, sebaliknya barang siapa yang kufur tidak mau bersyukur maka Allah akan menyiksa. Pinter lah iku, Mas. Anake sapa jane? Anake Mbok. Lho. Kayak piye to? Wis ngene. Piye? Ya wis mudhun. Yo. Setelah beberapa jam kemudian, pemuda sombong itu sampailah di bandara. Dan dia mendapatkan telepon lagi dari perusahaannya bahwa perusahaannya terbakar habis dan ludes. Jane ra teko iki. Lah aku kuat kesel. Lah yo piye iki? Bandara opo iki? Lho. Ada panggilan masuk. Cewek ya, Silakan. Halo bos. Halo, Bos. Anu bos ini, kabar buruk. Pabrikmu kobong bos. Apa? Pabrikmu kobong jeleput kabeh entek wis. Tamat riwayatmu bos piye iki? Oh, aku yang mengundurkan diri bos, gue selamat bayar aku paling. Iki kok iso kobong lho piye? Ya wis kena geni ngono ya terus kobong. Wingi ora becus ngurusi iki. Alam bos aku wis tak minggat ae iki. Ya wis nek ngono. Kowe sido rene pernah kae delokan karek awune tok ae. Lah ngawon yo opo? Arep nang omah nyarutang. Ya piye bangkrut tok? Ya wis aku tak ngalih iki. Wis ora ya. Lah piye bisnis ning Korea kobong ae kon nyetok Korea. Ya ora iso, ndak sido ya. Ndak sido. Ora sido mulai ayo, mulai. Setelah beberapa bulan kemudian, pemuda itu bingung, kesana kemari ditagih hutang, kesana kemari mencari makan, tapi dia tidak dapat makan. Di sana ditagih hutang, di sini ditagih hutang, akhirnya dia dibunuh karena hutang.
Tunggu. Nasib. Piye iki iso bangkrut tokone kobong. Mobil mewah-mewah tak dol iki nyarutang ora kemput. Beh. Kalau sampai kare sitok omah tinggalane simbok iki piye iki? Bangkrut, utang isih akeh. Jan melas iki. Aduh. Nyapa iki? Bayar. Lah piye aku bangkrut kok? Lah ora di dhuwit, lihat utangku ning bank kono BRI sik akeh. Lah wis entek iki karo omah sitok iki tinggalane simbok. Kok pisane, Bos? Lho, lah aku malah niup ning ndi golek tak dol. Lara kok bayar anak bojoku arep makan apa? Oh, watu akeh krikil akeh pasir ayo enak. Bojoku ternyidam iki, Bos. Bojomu nyidam? Iya. Iya iki piye? Apa? Mlenger. Iya. Lah. Ger. Bojomu kuwi Setek. Apa setek? panganan apa piye? Kowe lek kuwene seraro, Bos, bangkrut tok. Yo wis leno tak. Cepet. Yo wis leno. Duwe iki kan duwe katake nyarutang sing kuwe. Ya. Duit apa iki? Lho, Apa iki? Lho. Anu iki. Lah. Wis sampean duwene bos mek kuwi kok. Duit kok ngene gitu apa iki? Lho, kena gitu permen mut-mutan. Ora bayar kowe. Ora di duwe aku san. Jarek, Bro. Lho. Cok. Mati. Duh, jadi gua. Setelah lama sang penolong tidak muncul, bapak-bapak dan anak-anaknya tidak kelihatan. Akhirnya mereka datang dengan pakaian yang rapi, sopan, karena mereka sudah menjadi orang-orang yang sukses, mempunyai bisnis di mana-mana, menjadi seorang kontraktor. Alhamdulillah bisnis yang ngendi sukses nih. Nggak telepon. Ada panggilan masuk. Tak angkat iki lek. Silakan dia angkat. Halo Pak Bos. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye enak apa bos? Iki anu Bos, teko Jepang. Iki enek proyek besar-besaran. Ya pun. Ndak ombe. Sampean duwe modal ora kira-kira iki? Yo enak le 300. Gue. Yo ala Bos iki ke bisnisnya gede iki Bos, ora cukup 300.000. Yo insyaallah enak iki digolek ning kula ora enak. Utang-utang ubir apa Bos? Oh, iya. Bisnis iki nggawe anu Bos. Apa? Gawe jalan tol di atas udara. Yo ora apa-apa kowe. Kena ngisip. Oh iya. Lek wis anu ndang rene Bos, ndang diselesaikan terus bar iki bendang mlaku. Ora yo wis. Ya oke. Piye? Aku ndang budal rono saiki. Ya kudu saiki lho tak teni iki. Oh, ala ngono. Yo wis, Yo. yo. Niki ndang OTW. Oke. Yo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Weh, ini enak bisnis Jepang. Lek dhewe rono wani. Telepon anak enak. Bapak ini. Oh, halo Pak, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Lek. Iki awakmu ning dile iki. Aku ning omah iki karo Aden delok film kartun Upini, Pin. Oh, anu Lek. Piye? Bapak arep enak bisnis Jepang. Oh iya, Jepang lho, Jepang. Yo wis ceweke ayu-ayu. Aduh. Iya Pak, nyapa terusan piye? Iki awakmu tak jak karo adikmu yo dijak. Dijak Rono. Ora. Aku dijak. Yo dijak rono. Heeh. Anu, iki ndang siapno kabeh sing klambi yo koper ada klambi ngono. Oh, alah iya Pak, iya. Siapno. Iya tak siapne. Tak lempitane bare iki karo Aden kene. Oh iya.
Yo wis kita aku udah mulai ndang siapno. Ya wis tadi yo, Pak. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Adik ditoto iki klambi-klambine wong ade wis arep makan ning Korea. Yo kleru barang ngono kadung ning panggung kok. Iki namus kolam piti to, Dik? Wis nah aku ki sik tak kurang sitok iki. Ki nek bapak di kresek soal telu ada rata wadus ae. Yo. Yo wis ngene dadi iki. Karek ngenteni bapak engko lek teko ki numpak mobil anyar. Assalamualaikum. Wih, suarane bapak wis mulai. Woi, waalaikumsalam buka lawang sik ceklek-klek. Bapak wis teko. Piye? Tasih wis siap ning kabeh. Wis iki karek mangkat iki koper-kopere wis siap ki mangkat. Tasih mek loro nek bapak ndi? Namun iki tak dikresek tak sai. Lho, Lho ora tau adus lho gawane akeh gopo lho. bapak itu ora tau adus. Ya wis ngono. Yo mangkat. Mangkat. Wis selak udan. Selak udan. Lho, tasmu nyapol ora kok gowo. Iki sik, Pak. Lho ceklek-klek. Ro metu Lho, adekmu sing jero. buka neh ceklek-klek. Ayo, ndang mangkat. Kamu piye juga kopres weramu? Alah, ndang. Sik tak kuncine golekno maling. Kuncine ceklek-klek. Sesampainya mereka di Jepang, mereka bertemu dengan pengusaha kontraktor di Jepang namanya Tai Ching Wong, yang satu sekretarisnya Kim Chong Yun. Mereka saling bertemu di kafe angkringan untuk berdiskusi seputar bisnis mereka yang rencananya akan membangun jalan tol di atas udara. Terus saya front. Ayo sini kene lho, Cuna. Oh ya, shit. Terus ah. Dah. Apa ini sudah? Sini. Oh lah. Asal apa? Sudah. Yes. No. Anu kopernya tidak kene lho. Anu Tidak no kono koper ya ro masuk ngene koper. Iki masak sing rapi masuk kalungan sarung. Tidak nek kono sarunge. wong aku sebagai ustad lho kok ya Ketune nek sarunge. Arek ketemu anu lho itu yang bisnis. Wis oke, Pak. Ganteng wis. Iki anu nek ketune dibenakne sik. Wis apik iki lho. Lho, piye jare Dik benakno sing apik ketune. Orang Wis ngene ae wis tok kan ku kan karo wong Indonesia wis gugup putih roh aku. Tenan delokane ae lek ora percaya. Pak, awake dhewe saiki wis sukses. Yo le alhamdulillah. Yo ade kudune bisa bersyukur ade iso sukses. Dadi yo ngene, tapi ade ora le sombong, kudune iso saling berbagi, iso saling membagi. Lek nyapa to Pak lek dhewe sugih sombong titik ngono ora apa-apa to. Ora oleh ngono ki. Tapi nek gonceng cewek barang ngono go mulih yo oleh, Pak. Nemen ra oleh. Lho lek nyapa? Yo pengen Pak. Lho, yo le mesti rabi ora apa-apa. Yo wis sesuk lekno. Yo ngene tak omongi pisan, soalnya bapak wis Wis nyapa? yo wis. Lho. Iya, Pak. Yo lek soalnya awakmu anu dadi bapak. Ya awakmu ora sombong ora wis sukses ini iki, kudu iso Iya. saling berbagi. Sing gajuli aku berarti. Iya. Lah sing gejes kok kowe? Hah? Lho, sing gejes kok kowe sing gajuli aku lho. Yo, Yo, iki wis, wakile, ora apa-apa. nek Ya, kowe wakile lah aku. kalah no, wakil adikmu kuwi. Lho kok mati barang ora rapi kok. Yo anu ora oleh intine awak dhewe iki ora oleh sombong, ora oleh. Heeh, Pak. Ya wis tak eling-eling omonganmu. Iya. Ayo saiki selak tinteni ke lho ben tinteni nggo selak sanuke. Yo wis. Weh, Woi, kabar-kabar. Ekses bae kayak bahasa. Ekses, sing. Entep.
Yes, ada kok saya mahal itu. Ah, sih. Tes. Lain time sih awal saya mahal sampai. Teman saya. Kalau kan di sana lah. Yes, okay. Yo sama ah sih. Oh, yes. Ocha. Omong apa ini? Ngono, Pak. Ceritanya kan iki aku ketau cetukan Pak di sini pas dolan. Heeh. Yo kan jenenge kawan lama ngono Pak. Yes, we best friend every four level. Aja kamu. Bola ngono. Iya, dadi nek aku akrab Pak Ratengare iki ngono dia omong lebih Ora bisnis. ngomong aku. Ning Jepang iki ya aku wis paham nek ini. Bola pas awakmu sekolah di Jepang dia ono kae ta? Iya. Anu. Sebenarnya. Si aku sebuah desa ABC Ulusesa. Oke. Anu Pak, iki ya rencanane iki pembangunan jalan tol di udara lek iso cepet-cepatnya dibangun. Mari proses pembangunan iki 9 bulan. Lho meteng to? Meteng ngopo to? Iki pembangunan jalan tol lho, Dik. Oh, takokno. Yo, kapan anu dimulai ini kapan? SCP mulai kapan? Entendeng, gue sesok. Oh, lek iso. Oh, iso bisa coba ta? Oh, iso. Ngono ra mung kan mangke bapak tak bingung ki lho. Nggo bodrek kekuatan kok. Lah iki wong adenan kok. Lho, Pak iya Pak iki ben kancaku sekolah ning Jepang terus akhire susah ning Jepang ngono Pak lali aku ya. Ketularan tonggoku Pak lho anune pikon apa nudan mili mudun. Oh, anu. Heeh, lho main dorong aku kok. Lho yo main dorong dhewe kan. Iya, yo dibahas anu iki kira-kira kapan nek ngawiti? Penake anu bar tahun baru ya penake piye? Sesuk berarti. Siwi water ngombe. Water ngombe. Haus ha. Setelah apa? Krikel. Oh, sesuk berarti nek ngawiti. Ai nek iso dosa cepete. Oh, Ben bisnisnya selak anu ben ndak mambu. oh, anu. Aku pesen. Ditulis se. Sesuatu. Apa len? Yang pesen es jeruk kerikil. Selek ngono. Kowe pesen apa, Dik? Kowe ora ngerti ngono kaya pesen apa kono. Aku pesen jus lencong. Jus lencong pitik. Ah yes. I don't know you always say something. Oh. Ayam anu dringsing. Apa dringsing? Ngising wis mang. Dringsing. Yo wis ndang dringsing. Wis ndang. Ayam water it is air kicing kucing. Air kicing kucing. Yes. Gendang cepet-cepet. Ayo cepet-cepet selak ngilak. Haus. Oke, yes. As always say. Terus piye iki, Pak? Anu berkas-berkasnya siap. Iki wacana sik iki anu rencanane awake dhewe iki. Saiki sik wacana sik engko awakmu setuju apa wis. Wis, sapi to. Jembatane ning dhuwur langit. Rada iki angel iki wong lek ora pinter iso gawe. Rada Jawa, rada bahasa Inggris Pak. Kene lho tak dudoi. Bapak iki dudoi kok medal lho. Tulisane Iki dewi gawe bahasa batin, Pak. Oke, yes, selak ngelak. Gini. You selak. Ngelak. Oke, terima kasih. Oke, yes. Selang. Dan tenan. Oh iya, dan. Iki selang dan. Oh, Aku leh jatah banyu dhisik lho ngetono. iki danane 300 miliar iki, Pak. Wes ngombe iku.
Iki dananya 300 miliar gitu ya. Betul ngantos kuwi anu Pak, wis kabeh kuwi kok sak 300 kuwi. Oke. Ngono. Piye setuju pra iki kok rencananya separo-paro. Nah, iki kok dalam jangka waktu sedino iku wis anu wis balik modal terus sak terusé dhewe iso dadi miliarder. Oh. Yo wis ora apa-apa. Iya. Yo, Wis dah ditanda tangani dak wis. Oh, oke. sing apik Pak tanda tangan. Iki sing jenenge anu bos Indonesia iki. Yes. Kok kene aku bos Korea. Aku sebagai saksi melihat. Wih sih, tanda tangan Bapak Rapi loh lah. Monggo silakan. Yes. Ayo miliarder Jepang. Saksi urung. Saksi. Sitok. Ayo sebagai saksi. Saksi le. Iso tanda lho. Wis oke. Payu ora lek boyo. Ya wis. Ayo Pak, engko sila anu lho Pak. Tinggal pesawat tadi lek udah mulai. Saya tak ngopi sik ngelak. Bismillahirrahmanirrahim. Gandang salah Yo wis. Iki sak udan kita mulai. Engko nang omah